anggota mohon perhatiane aja sampai ono hang temen blok ya tapi repot kang arah jin. Kopi le. Ya kanggo kakang tuan rumah. Jaluk kopi ne kang podo ngantuk ya. Tangi sakat jam subuh. Sore atraksi sampai maghrib. Apete ono nang gembleg jukitan jaro langsung gotongane pikire biyantu cebur-ceburno ning ngono. Ya. Nene to tradium, soalnya kadung wong jati ku biasa iku panas. Ada jelek-jelek mundur. Boleh jaro. Thank you.
Siap apa diuruk ya nih? Siap tadi.